jule ngaso, angin wengi liwat nyampe dada, sumilir nggawa warta. Lerena angenteni rino, ah rasane ora gelem sumeleh, yen gawean isih akeh, ah rasane durung lego, yen durung rampung rekoso. Moh aku moh ngoso, isih betah jaba njeru, moh aku moh leren, wektuku saiki cumpen, angin wengi liwat ngape dada, sumilir nggawa warta. Lereno ngenteni rino, sesuk Gusti paring dinanjar bareng lan petaing pajar. Gunung Kentur 19 Maret 1908.